Halo, Mbak. Halo, Kayak ngapa? leren. Mbak tak takon, Mbak. Aku no. Kowe mbiyen rabi umur pira, Mbak? Aku ki 13 tahun ya wis hamil sik. Belum lagi aku yen. Kenal Pak tua ki piye? Kena ya kuwi. Teleponan ora? Alah, jamane telepon rembian ki rene telepon teh pulang. Apa surat? Surat ora iso maca kowe. Ora iso maca kongkon tanggane. Dia nek pacaran ning ndi? Nang pasar, Nang pasar numpak apa? numpak picilek ya mlaku. Urung tumpak kepit motor apa mobil ngono? Alah apa meneh pit motor. Picilek ontel kuwi ae ya nyo nek jaman cilik aku ki rasa rekasane menungso. Tapi saiki kok tas cilik-cilik wis do manggile ayah, bunda ngono ya, Mbak? Ora mikir, Nek ketendang tenggok. tendang tenggok glang sarang alah ya. Ketok sumbangan ronggon ya, dol apa? Ya nek apa-apa wong lenang ora ngerti teko mangkat. Saiki Arep nguntale aja. Minta uang ya, kanggo beras ya. untal batako kuwi lho. Ya menang bataku. Ragian cuman.